Mendol lungguh sik ya nok ya. Iya, Pak. Puji syukur kunjung ngersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene bengi iki dhewe kepareng sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki Pak sowan ana padukan mantup sampangan Baturna bangun tapan Bantul tak kompleti sisan. Iya. Acarane iki acara apa, Mak? Kok gayenge ora jamak-jamak? Wayangan, Nduk. Iya tegese iki acarane ning padukuhan mantup sampangan kene iki. Oh lah. Mama Tridusun. Mama Tridusun. Heeh. Ya iki wis diwenehi kertas nawala karile maca, Mak. Heeh iki. Karo tak wacake mboko sithik alon-alon. Iya. Mama Tridusun padukuhan mantup sampangan Baturetna bangun tapan Bantul. Iya. Kampung Mantup dan Kampung Sampangan ada 17 RT. 17 RT. Heeh. Setiap tahun mengadakan merti dusun di bulan Rejab. Tujuannya yaitu Yo alon wae. heeh. Karang aku ki bar belajar basa Jerman dadi sok ketonto. Iya, monggo dipraktekke. Ora usah ndak isin aku. Tujuannya nomor 1 bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Selama setahun warga masyarakat selalu diberikan sehat, panjang umur, rezeki yang barokah. Yo nomor loro Menjalin silaturahmi, persatuan dan kesatuan dua kampung tersebut. Yo nomor telu apa, Mak? Nguri-uri budaya Jawa dengan nanggap wayang yang ber yang dari budaya Jawa yang adiluhung. Yo nomor 4 merupakan rangkaian adat disajikan oleh warga Sampangan Mantup di tahun 2025. Iya, Mak. Terus ono meneh ada pun rangkaian bersih dusun. Yo Nomor 1 kebersihan lingkungan RT di 17 RT. yo Nomor 2 kerja bakti masal di makam. yo apik, Mak. Apik. Nomor 3 ana tasyakuran utawa kenduri bersama. Terus mau awan ki ya wis gayeng banget. Lah ono apa to, Mak? Mawan ki ana kirab bergodo. Ono kirab. Aku kok ora nonton. Kowe iki turu mau ki. Turu kowe mau. Yo karang yo begini barono kejadian kuwi mau lho, Mak. Apa? Wis ora usah disebutke. Mau lak yo kowe melu pasewakan mau Melu krungu aku krungu kok. Sesuk meneh ora usah dibaleni kaya ngono kuwi ora. Iya. Ya monggo diceritake men ora salah paham ku ndarani aku aneh-aneh engko. Iya mengko ning kok. Heeh. Terus iki apa metekan ngendi mau? Ada kira bergodo 7 orang 17 RT dengan biaya sendiri. Yo, Mak. Banjur Pak Lurah Haji Sarjoko juga berperan aktif dalam kegiatan ini, selalu membantu penuh tanggung jawab. Yo apik, Mak. Yang soan di rumah Mas Gading si dalang panitia antara lain Bapak Supandi, Bapak Turmudi, Bapak Suroyo, Bapak Sutrisno, Bapak Suharwanto, dan Bapak Saryoto. Tidak ketemu Mas Gading tapi ketemu Ibu Gading. Loh, kok ono Ibu Gading barang iki? Sopo ya ning omahku mosok ono Ibu Gading? Ya suwi pokoke ibu lah ngono kuwi ya. Diantar Pak Bolot. Sopo, Mak? Pak Bolot Disuting mengerti Pak Bolot iki sing disuting. terus iki meneh ana pesan terakhir iki kata Pak Bolot.
Pak Supandi niku PJ Dukuh akeh jabatane. Pak Supandi niku ya PJ Dukuh, ya ketua panitia, ya Jogobaya Kalurahan Baturetno. Elok tenan elok. Ya elok. Terus iki iso ana tulisan meneh. Munine Pak Bolot, Pak Supandi, Suraya, Pak Suraya, Pak Saryoto ki Kakang Adi. Tapi Pak Bolot wedi karo Pak Saryotone. Galak jarine munine. Ular. Ngerti ku ki Pak Bolot ki gentho dudulu. Jebul ludu. Iya. Pak Bolot ki nek WA aku ki telepon ngono kae lho masukan. Kaget aku tak kira ki ana apa jebul Pak Bolot. Iya, ra apa-apa. Heeh, iki bengi iki dhewe iki ora dhewe lho iki. Ora dhewe kepiye? Iki dikancani karo perkakas toko bangunan. Sopo? Murbaut. Pak Mbah Baut. Ya, kok perkakas. Lah biasane sing adol murbaut ki ya ning toko bangunan, toko besi. Kowe mengandung zat besi akeh banget Mbah Baut ki kok ki. Karo Mbak Niken. Iya. Mbak Niken Salitri. Sledri nek iki. Mbak Niken Sledri. Iya, katuran diugahke panggung sik apa ora mak. Ayo digo kanca awak dhewe. Pun rawuh napa dereng? Oh no nggih, nek pun rawuh dinggahke panggung, mungkin minggah panggung mriki mengke pun gayeng banget niku saestu. Janjo semua kanca-kanca sepote. Derek mingking mon sepot. Pripun, Mbah? Kok sing mburi suwo kok jenengan tasih kepengin joget napa? Wis disuwuh. Mbah, tasih kepengin joget napa pripun? Alah, delok-delok. Oh, ya berarti saya kepengin joget. Ayo Mas, diteruske meneh, Mas. Dibaleni meneh. Teruske lha ngopo to ngenteni wis ora nek sing diteni gek diterusno bae aku. Niki pun amit sewu, Mas Dalang, niki pun semangat ajeng joget. Oh, wis pun semangat niki. Pun pasang kuda-kuda. Oh, ya berarti meneh berarti. Kuda apa kok semene kuda? Lah apa? Belum cilik kok. Kuda ki nek gedhe dhuwur. Ada teruske ora? Yuk, dados. Lah wani ngangsur apa ora nek diteruske iki? Ya, sananu neruske ge ora ngangsur kok dadi buron. Oh, ngarep. Tengah jeng mriki. Assalamualaikum. Lah. Oh, joget niki, Mbak. Dan joget ora ning gamelane dikira Lah niku gamelan lak kathah banget niku. Oh iya. Lah.
diteruske mah. Tekan ngendi kok. Bu mulih weh Bu. Lah Lah pun ngopo? Ketoke ngongso banget karo awake dhewe iki. Ngerti wong tuwa kok le molahno alon lho. Alon. Alon iki kita. Alon. Alon. Siji diangkat boko siji. Diangkat meneh. Tibake meneh. Diangkat siji. Diangkat. Wis Mas. Niki wau saka dhuwur ngan wis mengine ngarngir-ngarngir Mas Wahyu. Berapa apa sih aktif kok? Yang surah ngarangin ki wis ora aktif tak kandhani. Wilujeng dalu, Wilujeng dalu. Mbak Sange, Mbak Limbo. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah pinanggih malih. Nggih, pinanggih. Tesih sami kula nggawa bojo Ah, kula nggih. sing senengane nganggo spray niki. Jin niku kok Bar kula genaki niki Mas Nggih, Dalang. pripun? Apa? Lah ora besos lho Pak. Jenengan pirsani wiyagane wedalange. Wiyaga sindene do kompak, hangadi sarira, hangadi busana. Ora sing nganggo aku apa kowe? Jenengan Lah gene kok sing geger kowe. Lha wong sing nganggo adem ayem, tentrem. Kanan kaya ngene lho. nganggo spray tesih ngangge Naruto niki Naruto. Masya Allah Naruto. Lah arep tuwa iki sing aktif e. Ya sing tinggal ki ya sesuai lah. Sesuai Aku ki apane? aku ki ora buka YouTube piye ku? YouTube. YouTube. Heeh, YouTube. Ora buka YouTube. YouTube. Ora ngerti nek YouTube. seragame ngene iki. Oh, ngono. Seragame jebule wah. Ming. Ping. Ming. Kayak permen ya Pak, manis. Pras yo ming. Dan kita imut. Imut iki nek bupras. Iya. Jenengan ya jare imut. Iya. Imut tegese apa? Ireng ngecumut. Ya, eneng apa, Bu? Dapo? Lah kuwi. Nganu menika sinoman nek jarane dhewe sinoman nembe mratitesaken. Juruladi. Nggih, juruladi. Monggo. Ngapunten Pak Dalang Nggih. kula mboten seragam niki. mboten napa-napa. Beto speaker to. Dalem Speakernya dibeto mboten sik pun ping nika. mboten nate. Speakere rusak mau Pun dalu rusak. tiba kali Pak Keswan. Ingkang baken nderek Mangayu Bagyo Nderek kula Mangayu nuwun Bagyo. saderengipun mugi pinaringan kalancaran wiwitan ngantos pungkasan adicara. Menika wonten sowan wonten ing Sampangan. Mantap. Mantub Mantap. Nggih. Mantap. Sampangan Mantub Batu Retno Bangun Tapan Bantul Projo Taman Sari. Tepuk tangan. Alhamdulillah luar biasa sing mirsani ngantos dugi parkiran mriko Mas Dalang. Nggih. Ngandhap Jos, piungan luar men biasa. mirsani kok. Kok tekan piungan kono kuwi lho. Kono ki ra iso tindak rene yo buka nggon YouTube ya Lah nek mirsani. YouTube ki live streaming seluruh dunia bisa mirsani. Iya, aku ya gumun lho Bu, kan nang omahku rumah kan sempat buka. Pripun? Sing menunggu lho. Menunggu keh banget. Jebule ya. sik mirsani ki ora mung Jawa tok. Lah terus Saka Kalimantan. Iya. Terus saka luar negeri. luar negeri, terus Saka ngendi? Imogiri. Maksudku ya iki ning kotane dhewe, Iya, iya. ya ning luar kota, Nah. nasional dan internasional Iya, iya, iya. ngono. Terus? Pun angel niki, Nggih, Mas pun Dalang. angel sakniki. Angel niki pokoke Ngerti, dikandani angel. Tiangel kaya digawa minggu sing gampang. Mon angel sakniki. Mas Nggih, Gadi. jenengan sesuk ki nek nimbali kula Nggih. dhewe mawon. Wah, nggih. Mboten sang ngejak niki. Nek kepengin ajeng rampung sore mang nimbali bojo kula tok. Yang padha butuhe kok sing siji timbali siji ora ya ngisruh. Mulane kok ya nggih sepasang saya Oh, enten sepasang. nggih niku. Sepasang.
Ajeng mboten kapelan apa, Bu? Kapel. Kapelan, mboten kapelan. Niki ngagem busana sarwi merah, abang. Abang ki tandane wani. Oh ngono. Aku ora nganggo abang, aku wong tuwa. Nganggo kene. Wong tuwa ki kudu nganggo rada kuning ning ijone. Tegese. Kuning iku kebak pengati-ati, ijo ki ben uripe tentrem. Oh, lah nek ireng. Nek ireng Sembrono. Sembrono. kuwi nek waras, nek ora waras seneng Masa dilokke TLK. Nggih. Ingkang baken derek bingah. derek binga, derek mangayu bagyo, derek ndedonga. Nggih. Bersih dusun ki artine ki ngresiki desa. Leres. Kanthi sedakoan. Lho, Syukur. nyuwun pangapunten para panitia ngagem busana abrit. Nggih. Tandane wani tarung, wani nyambut gawe nyengkuyung piye lancare. Alhamdulillah. Aja kaya nggo namu. Ngopo? Panitia kok nggo ireng dedet. Ketok nek ngepres pucet-pucet. Ngene iki lho, Bu. Desa mawa cara negara mawa tata. Nggih. Matur nuwun sedaya panitia. Panitia. Kula nuwun kagem Pak Lurah, mbok Lurah, bilih pun tenggani Pak Pak Dewan. Lurah, Pak Dewan, Nggih. Pak Penewu wonten menika? Nggih. Nggih. Oh nggih Pak Lurah, Pak kula nuwun Lurah, Pak kula nuwun, Lurah. Pak Lurah. Lajeng mbok bilih sedaya perangkat desa. Pak Pak Penewu, lajeng Pak Danarko, Pak Jogoboyo. Wah, kuwi lho mesake. Lah ngopo? Apik-apik nyambut gawe dadi keamanan siki gur kon Jogoboyo. Kusik. Pak Jelas, Jogoboyo. Wira Pak keamanan piye? Lah, Mbok iya. masalah apa saiki gur kon Jogoboyo? Nek biyen ki jan jenenge ki Pak Keamanan. Heeh. Saiki diganti Pak Jogoboyo. Apa ora mesake? Wis apik-apik dadi keamanan saiki gur kon Jogoboyo. Ora teges boyo kewan ki ora, Lah Pak. terus nek boyo ki apa? Boyo ki tegese bebaya utawa marah bahaya. Oh, menjaga marah menjaga. bahaya supayane aman, ngono. Oh, tak kira mesake wis dadi keamanan gagah-gagah malah gur kon Jogoboyo aku. Ngopo aku takon leren-lereno kowe ora terhormat. Wis apik-apik dadi keamanan malah gur kon Jogoboyo. Kleru. Kok paling abot ki boyo darat ngene iki lho. Wis ora kuat ki cek kliye. Kari karep. Ngesaken dawuh. Jauh Pak Menika, Dalang. Pak Dalang. Mas Gading iki Mas tambah Gading. tambah yuswa, tambah dewasa, kembungi Gading. Gading. Gantengnya gantengnya Gantengnya. tanpa tanding. Yo. Mantep. Iso mbabar. Anu menawi baut Baut niku Lho enten baut ki dari kata BAUT. B Bang bayi ana wong kok kaya ngene. Astagfirullah, kaya ngene iki ya menungso. Elek tenan. T elek. Mas Gading artine apik banget kok tiba aku ngejo astagfirullah elek ora apa-apa aku ketok elek sing penting sehat. Oh. Lah timbang rumah sakit kan Iya. gua gawe bangunan kono jenenge rumah sakit. Kayak nggonku kur gedhek bolong-bolong jare malah sehat, ventilasine apik lho. Oh, ngono Sing ya. bener mula aku ora bangun-bangun kok dikira rumah sakit. Dasare ora gelem saking pelitmu ora gelem bangun-bangun. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, bebele wonten dawuh. kula gumun kali Mbah Baut niku kok Pripun? Lah pripun? blangkone apik werna kuning garing gebyure. Ini ya ampun ampun dipadake niku. Ibarate pari mawon kuning nggih kantun ngunduh. Mosok kari Blangkone apik pripun Mas Gading? Sae wernane kuning niku lho kula. nggih. Cerah. Cerah, oh mboten lho, mboten cerah lho. Blangkonmu Kuning ki cerah apik. murup ngaten lho. Nggih. Apik melih nek dibuka. Amit Apa, ya Pak, nggih? amit. Lho ngeten iki, apik to. Oh lah nggih. Niki dadi kados bal kasti. Pak, nek bal kasti ki biasane ana garet-garete. Tak garete kene iki ret. Ora kok urip rekoso timen ta. Bal kasti ki apik lho, Pak. Apik kepiye? Lho tanggep Mas Dalang. Diantel pisan bablas ning warung kok mancane iki. Bal kasti kepiye? Tekan kono mosok bal tekan kono langsung bayar bon-bonan. Yo bal cetut. Ikut ke? Ikut ke? Nggih. Ngestaken dawuh Mas Dalang. Niki kali minangkani pamundutan. Nggih. Niki pun enten Napa lho? lagu
pepeling saking Pak Suharwanto. Oh nggih, pepeling. Nggih, sampun kepareng nyawer Alhamdulillah. 100.000. Alhamdulillah. Derek remen mireng. Nggih. Niki enten meleh niki ya. Meleh nggih, nggih. Sik dibuka riyen niki. Nggih, dibika. Niki wau niki. Lho kok kosong? Wale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Gading, sugeng dalu. Niki kula saking Warung Wader, Pak Suko badhe nyuwun tembang Sinom Parijata. Mugi-mugi warga Sampangan Mantuk diparingi sehat berkah barokah. Matur nuwun. Amin, matur sembah nuwun. Niki nggih pun wah jan. Oh, saweranipun Wader. Wader nggih. Pak. Ngene ki Mbah Baut ora tegas nek ngene iki salah. Nggih, Pak. Lho, lah niku ki malah koyo Pripun? sampel iki jane Mbah Baut niku. Sik. Wader Aku mak teratap tak kira sing uyaya aku Bang Plecit wingi kok candha kowe. Ninja Tori. Kula pikantuk anu seratan iki. Oh, enten mulih. Nggih, amit. Atur nuwun peparingipun Wader Pak sinten menika? Pak Suko. Nggih, Pak Suko. Nggonku wadre cilik. Lajeng melih. Lah niku mboten wonten tulisane niku. Pak. Ora nek tulisane mau bapake sapa ditakoni ora tanggung jawab bapake mau sing digoleki. Golek ana. Iki amplope cobi amplope. Bukti Pak Blandang kok aja-aja ki nganaki kene. Amplope iki ora ana tulisane. Mboten wonten tulisane. Tanggung jawab Pak sapa mau. Lah dalah sing endi? Wong kok senengane apa-apa ki nek entuk amanah ki kudu sing cetha. Golek dalan. Lan Jenengan terwaca. pripun iki niku pinten persen sing karuan limane niku udah. Tegese iki ngersake lagu napa ora nek tulisane? Lah yo aja-aja gek lagune napa? Ning tulisane Bapak. Wonten jero. Wo. Wo sik. Kan Tulisane nang jero tak golekane sik. ngono maksudnya ki jero amplop. Ora jeron ngomah. Lho jare tulisane ning jero tak goleki mrono kae lho. Kene lho kene. Angele wong apa-apa. Piye to iki? Amit nggih. Lho tulisane ning jero tak goleki men jero kae. Amit nggih Pak Dalang kula. Nggih. Tulisane ora. Lah boten enten to? Ora ana ki rono Boten meneh enten takokno niku, sebelah Mbak. ngendi tulisane. Ora Boten enten ana. Mbah, ditilaki mulai coba. Ora ana. Pak mboten enten tulisane. Pak jenengan ampun damel prahara Pak niki mangke iso dibelah kula. Mboten enten tulisane niku lho. Anda tidak beruntung niki enten lho. Padahal siki we undul. Enten duit. Walah. Eneng nggon ngendi Pak? Eneng nggon duit. Nanggen duit. Iki Lah boten enten, Mbah. Mboten enten, Mbah. iki ngene kitir-kitir Eneng iki lho. Endi? Iki lho. Lho. Ora ana takono. Takoke mulai, Mbah. Wong kok so amanah ora genah. Sumpah mboten enten, Mbah niki, Mbah. Sembrono. Wong tuwa nggo dolanan wong senengane doan kuwi kok. Golek kesempatan Pakem harus Pakem kepiye tak go Mbah mudhun nganti kapas kuntek nglusut. Astagfirullah. Napa? Podang kuning. Oh, podang. Oh lah padha. Ya ket mau. Oke apa-apa ki kudu setanggap ing Sasmita lho. Sasmita genah sing Kudu ngakoni niki sekali medun ki terus tanya asmane Pak sinten ngersake lagu napa? Nah nggih. Asmane Pak sapa? Lampuh. Ditekoni, Mbah. Asmane Pak. Ditekoni, Mbah. Saking sinten? Padha karo jenengan ki entuk kunjungan ning ora ngerti sapa. Asmane Pak sinten, Pak? Pak Ijo. Wah, Sapa? Asmane Pak sapa? Pak Eko. Sapa? Pak Ijo, Pak Ijo. Anu Pak Jeng melih ditusukani nomor WA, Pak. Modar cara-carane ngeten iki, Pak. Golek 150 ping ijo kaya tebang keselku. Mas Dahlan. Oh dalem. Menika saking Pak Paijo. Wonten katresnanipun ngersakaken lagon podang Podang kuning. nggih. Nggih. Adine Pak Ijan kuwi.
Pak Ijo, Pak Ijan ora kerja ora jajan. Iya. Pak Ijo, Pak Ijem gelem kerja mesti ayem. Iya. Pak Ijo wis ra jajan. Kalau tak nilai sik teng HP ini. Oh nggih, malih menapa? Nah niki enten to punan niki. Selamat malam Mas Gading. Ya selamat malam Mas Agus. Lah sik WA kono kok. Request lagu 1. Nidam Sari yang nyanyi Mas Gading saweran 300.000. Nggih. 2. Gelo yang nyanyi Mbak Agnes saweran 250. Gelo. Heeh. Nomor 3, Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Orisa saweran 250. Nomor 4, Nyawer Crew streaming 600. Wih. Nomor 5, Nyawer Warga Laras Sudu jebul kleru. Ora kok. Saking Mbak Linda Singapura. Nggih, matur sembah nuwun luar Mbak biasa. Linda. Bu nek rezeki nemu dalan iki. Niki saking wah niki enten melih niki. Nggih. Nggih, saking Pak Babin Bu niki. Request lagu le Manut Pak Dalang. Lagu apa Manut Pak Dalang? Manut Pak Dalang, oi manut Pak Dalang, manut Pak Dalang, oi manut Pak Dalang. Ya, boleh iki bocah dhewe ora aku malah. Ya ora ngono kuwi. Nggih. Niki mengko acekel meneh mana aku koran. Terus niki enten mulai nyuwun langgam ngimpi Mas. Nggih, monggo dipun pirsani. Nggih tengah wengi niku. Nggih. Lah kok tengah wengi? Nggih, Lah turu tengah wengi sik. apa tengah awan Mbak. Nggih. Lajeng tasih malih? Sampun telas nih. Nggih. Lho, Menika sing pertama pepeling. jane nasib ya dhewe-dhewe. Pirang-pirang atus kepara malah jutaan kur diwaca. Kowe ning entuk 150 nanti arep pedhot iku mloyam-mlayu mloyam. Rezekine dhewe. Tuh tak syukuri alhamdulillah. Nggih, habis Monggo, pinten sing putih titingane? niki, Nggih, Pepeling pepeling nggih. den. Bismillah pun awiti, Nggih, monggo. mugi lancar sedayanipun. Piyayi sampangan pinaringan ayom-ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Amin. Iya, Pak. Rukun Islam. Sik kene kok sik kono tepuk tangan. Lah kae Ibu. Lah rupane kok ngono suarane lumayan Ibu. Jujur ning jeru ning kowe. Anu rupane mboten cah ngangge swara tok mawon nggih. Kang lima puniki katindakno mring para sasama Ora apa Pak, fansmu ki banyak. Bauter urung didumi biasa. Bauter. Bauter ki tegese fansnya Mbah Baut itu namanya Bauter, Mas Dalang. Bauter. Kayak piyayi sing ora tau lara. Sopo? Palo ya. Angge lara waras. Katindak. Ojo padha. Yuk. Bukti Pak. Ojo. Aja padha ditinggalke. Kursi siji. Wingi iki aku dikeploki tak parani malah ditonyo jebul aku iki. Pen bauter. Bauter ya. Pokoke bauter ki anggere 100 langsung tak tukokno kaos. Kaya wong tipis. Nek Wong anggere entuk bauter fansmu penku 100 tak tukokno kaos. tak tukoke piro? 3. Lah ono wong sing fane 100 kok
Lah ya engko gentenan, sementara kan urung kadum. Sedina dienggo kono, sedina dienggo kono. Munduri aku sugih. Kaos napa niku? Rukun Islam punika sahadat kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Janjos ses Piye, Pak? biasa kaya oli Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji terus Islam sampurna. Amin, monggo. Kepeling monggo. tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah sampurna yen berjamaah salat saya tinggalake tindak iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sakelan tawakal pasrah sing kuwasa yen kaparep besok munggah swarga wancine padha nindakake akan wis kumandhang wayahe sampeyan natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cacahing agama 5 wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah sampurna yen berjamaah
Dikali dawuh sampun. Matur sembah nuwun. Pepeling ki caos pemut Nah, marang Gusti Kang Murba Dumadi. Aku kadang tok deloke wong kondange penak kok ora dijogeti, Mbah. Oh ya delok-delok. Nggih. Tembang ki eneng sing curhat. Ngono. Eneng sing watun menghibur. Oh, ngono. Ning ana sing kanggo tepo patuladan. Leres. Pas peling yo ora awake dhewe aja ngene. Arep kepenak kae yo. Tahan. Leres. Lajeng menapa malih menika Mas Dalang? Lajeng niki ya Sinom Pari Soto. Oh. Nggih. Nggih, neng niki didamel fragmen. Oh, ketapruk, nganu ketoprak. Nggih. Digawe apa? Fragmen. Oh iya ayo nang Bang Juk. Lah ngopo? Jare kon ngamen. Fragmen. Fragmen kaya nek ketoprakan lho, Kang Mas. Ngono kae lho. Nggih, mengke niki Mbak Orisa mungsuhe kali Mbah Baut. Oh, siap. Mboten samangke aja mungsuhan sakniki sisan. Mungsuhan nganggo acara. Engko mungsuhan saiki padahal jam isih. Biasane nek Tulung. Alah. opo iki nggo aku nek jenengan ki kanebo. Mas, panitia kanebo. Nek ora kuwi ora apa-apa. Ora biasane aku kur nganggo serbet nggon wedang kae kok ngono. Ya aja ngono kuwi barang ngerti masol terus. Mas apa? Masol. Nggih, menika berarti Sing gandrungan dirumie, kali Derek. Mbak Orisa. Nggih, kali Mbak Orisa. Jan waranggonone cantik-cantik. Wah, nggih. Luar biasa. Ya, Dasare agemane pink, pink. lipstike yo pink kabeh ngene. Ning Pak. aku tau ping ngono kuwi lori ning ati. Lah ngopo? Ora dibuka blas. Kae pink ning nggon BBM. Monggo wis tak ping. Nggih, monggo Mbak Orisa. Nggih, agem spot. Nggih. Monggo Bu. Mengke Mbak Orisane dados Suminten. Oh, Suminten. Nggih. Oh, Suminten. Kula Sarintem. Aku dadi Den Mas Broto. Den Mas Broto. Ha kepepete kok pemaine ketoprak wis laris kabeh. Satrio Entene niku nggih niku mboten apa-apa. Den Mas Broto niku kudune gagah gedhe Lah dhuwur. niki pun wis dianggep mawon gagah. delok TV-ne, lha nek kur 3 en ya gur cilik ngene iki. Lah nek TV-ne 40 en iki gedhe dhuwur, lah gur 3 en kok ya kur Kene tak tekon. tekono. Milih aku sek sike apa jenengan sek sike? Ayo delok-delok kekuatan. Ya nek kon aku kuat aku tak dhisik. Oh, ngono. Ning nek kira-kira kowe kok tanggap lho, kowe tanggap lho. tanggap. Nek kira aku piye kowe dhisik oh. Lah kira-kira kuat apa ora? Ya tak doping sik. Dopeng apa? Penisilin. Penisilin iki obat luka. Lho, lah nek nganti luka hatiku. Iya. Gak. Kanthi sok romantis. Romantis. Nek karo Mbak Risa. Bandung napa ajeng Broto? Broto, aku tak dadi Sartio. Dadi bandeng wae. Wah, gah wingi ora digoreng ora kokan lenga gur bosok kok. Ora dadi bandeng. Tuh. Neng tananan lho, ora celelekan lho, Mbak. Iya, aku serius. Aku tak mbayangke sing ganteng-ganteng ngono. Bayangno timbang kecewa kok hasilnya kok ngene, mbiyo penenge dirahapi. Lah nek delok ngene iki lak ya Broto ki ya ora kaya ngene. Ya men ketok Broto ki wangun. Nah, Lho, ngene lak wis kaya kes-kes to. Yo, Den Mas Broto. Ayo maju bareng Mbak Orisa. Se. Nganti ono. Arah ketoprakan kok malah jengking-jengking. Ya Broto milenium. Milenial. Emang milenial. kaya Dadi karo main ketoprak ki dadi anak Nek ngerum kok rumine. omahe Rumini ki aku turu nggone Rumini dadi ngerum ngono lho maksudnya ki. Yo manut Mbak Orisa mau Mas Broto apa Broto ya. Bandung Bondowoso.
Dadi Suminten. Aku Satrio iki tenanan ya iki. Ya, nggih. Siarke. Nuwun para pamirsa budaya. Sugeng pepanggihan kalian ketoprak waton mlaku. Wonten ing dalu menika badhe mbabar cariyos kanthi mawa ira-iraan. Suminten stres. Terus dereng nganti edan namung stres nggih. Para paraga ingkang nindakaken jejiban. Orisa wonten ing dalu menika dados suminten. Baut wonten ing dalu menika dados Den Mas Broto. Niken Saritem dalu menika dados cempluk. Cempluk. Wonten karsanipun para pepunden, para pinisepuh, para pamirsa budaya. Sugeng mirsani ngantos sak paripurnaning cariyos suminten stres. Sumangga. Den Mas Broto kok kaya kinjeng. Kocom. Le mlaku sing gagah, Mbah. Kacamatamu. Satrio kan mlakune nganggo irama. Gagah. Alon, mlakune Satrio ki alon. Mbak Orisa wis Alon menghayati. meneh, Mbah. Mlakune luwih alon. Yo. Cetrok. Den Mas Broto ki nek ngendi? Iki si Dora. Orisa muring-muring. Anu Mas jenengan contoni nek dadi Satrio. Dicontoni. Contoni nek dadi Satrio ki kepiye lakune? Contoni. Nah, ngriki. Yo. Ngadeg. Dicontoni. Le mlaku dicontoni. Contoni mlakune Satrio niku kepripun men iki Pak ngene iki kaya Pak Kiswan. Ayo. Set ngoten. Contoni. Nah, Yuk. nah apa iki? Cetrok. Kuwi karo mengu-mengu. Cekcok. Terus gandrung. Cetrok. Plenyi nyik cet. Wis Mbak. Nganu sing kajenge di Romane. Ora ketan sak. Lah kan urung dadu Satrio aku ki. Satrio kok Sartio. Ayo. Iki ra konsep blas iki. Yuk. Den Mas, sampun sawetara dangu kula ngantu-ngantu rawuhipun panjenengan. Lho iki suminten. Wih, ngono kuwi ganteng, Pak. Lho, Dek. Iki suminten. Inggih, leres Den Mas. Banjur napa sliramu ngupadi marang pun Kakang? Nah, Dadi rada rada gedhe. Banjur nopo? Ora cetha-cetha. Lho iki. Iki Den Mas. Ora ngono. Mlirik-mlirik wedi ya. Lalu iki. Rekoso iki. Sing gedhe Mbah lah kowe cilik. Oh, kurang dhuwur. Disalep sikik ben gedhe. Alah. Wingi kleru malah. Lah niku tau kula salep Malah mlonyoh kok. Salepe apa? Remason. Lah ya salah. Ah tulung-tulung nek Arek kon reaksi kepiye kur panas kabeh nganti tanggaku melu panas mergo aku muni-muni. Ah ya Mbak ya. Mlakune gagah, pangandikane ya cetha terwaca. Nah, matur nuwun nggih. Ampun lenggah riyin, mangke Ya. ora pas jenengan paske. Ya. Sik berwibawa. Wibawa. Ya, yo. Den Mas. Lho iki. Lho iki. Satrio ki sik wibawa kok iki. Lah iki ora ono anu ora anak ratu. Kurang wibawa. Kurang wibawa iki. Nah. Den Mas Broto.
Sing cetha. Lho iki Suminten. Iya. Ya. Masuk. Ning polahe rasa jil-jilan. Sik-sigan. Ana Mas Broto polang. Saking seneng ku iso dadi Ya satriya. iya, engko nang jaba. Suminten, ana apa golekipun Kakang? Panjenengan menika wonten pundi to? Lho, aku ya buruh. Ngendi kok? Mas Broto buruh. Anak ratu. Buruh teng Jayengan. Ora kena. Ora kena. Anak ratu ki ora oleh buruh. Anak adipati. Isidora iki kan. Sidora. Tetep perkoso balekno separo ya mulih we Bu aku. Tetep beban iki aku. Dadi satria pisan. Balik ki separo-separo kaya aku. Mun separo wis entek. Wah, Suminten. Nah, Aku ya ning kasatriyan wong ayu. Aku mirsani isining kesatriyan. Kowe golek aku napa cah? Nggih Den Mas, panjenengan kok mboten rawuh wonten gubuk kula. Ya sabar. Ya ora ngono kuwi. Sing Wibowo lho Pak Wibowo. Melu penonton ki aku. Suminten buka gubuk kok bungae. Tobat aku. Wis sampe lho iki mau wis sampe. Wis lumayan ya. Lumayan. Ya lumayan neh. Aja pringisan dadi sik serius. Lah wong duwe untu kok ya. Sing serius. Ono apa? Sing duwe untu rasa merenges ya. Jenengan ki sing ngendi kok ki cetha, paling ora tangane ki sing nyekel mik ngene. Nek cara biyen lah ketoprakan ki mikir nang dhuwur. Dadi sing bengok seru. Ono apa? Suminten. Contone ngono kuwi. Nah. Cara biyen kan ketoprakan ono apa Suminten? Muncul taline. Taline mik muncul ning biyen ketrapruk. Wis ya Mbah ya. Aja. Nggonku separo kok PN. Tenang. Suminten. Dalem Kowe Den kapan Mas. karo pun Kakang? Lah ya sak. Iya Jual mahal no. Kan ra gelem, kok gelem. Iya, lha kudune kan aku ora gelem to. Iya to, kok ki kler, kudune aku ora gelem. Bahasane aja ngono kuwi. Suwe-suwe tak idak tenan kok iki. Ayo Mas Jan. Lho, bahasane iki ya basa ketoprak lho, Mbah. Basa kono-kono. Suminten. Diajari. Dalem Den Apa kowe Mas. golekipun Kakang? Menapa panjenengan kesupen? Lho, apa to? Menawi panjenengan kalian kula menika badhe daup. Daup. Oh. Iu. Panjenengan mboten Apa kowe ora ngerti to? Nek aku ki wis dijodohke karo Cempluk. Dadi ora iso bebujuan karo kowe. mboten. Lho, Rama panjenengan menika ngendika kula kalian panjenengan menika badhe didhaupaken. kowe ra sadurunge aku ketemu karo Cempluk, lan aku ki didhawuhi karo Cempluk. Dadi wis ora iso karo kowe, Suminten. Mboten Den Mas, panjenengan kedah daup kalian kula. Ayo to Den Mas. Kireten tekan piungan kono. Mas, lampune mang pateni sedilo men, Mas. Ora iki tenanan jenengan ki ora gelem. Mumpung ora gelem. Wah, ora gelem. Kok ngono mosok ora gelem cah. Lah angel Den, Ora gelem. jawab eman-eman wan lha kaya ngene kok. Iki ki ora tenan ora nggon realita ceritane. Ceritane. Aku ora iso Suminten. Aku ora iso ampun kados ngaten lho Den Mas. Nek ngono. nek kowe ora gelem iki rasa cekel-cekelan tangan. Cik Ngendi Wibowo ora gelem dadi jual mahal. Lah kowe Kene Suminten. Dadi aku karo kowe aja nganti nyedak Suminten. awak wis ora gelem kok mek-mekan tangane. Kosong men iki ngejan. Anu ora tetep jual mahal. anu jenengan Pak dados Ora satria. wis sampeyan. Wis sampe. Ora iso Suminten. Aku ora iso jejodohan karo kowe. Kedah saged Nah, Aja ngono to, Mas. Nesmo. Kipo. Nah, Lah aku ndak kepak itu. Jare kon ora gelem nganti tak idoni. Kudu itu nak kowe goroweh. Ya ora. Disunang sik ora tak bahas. Oh, ngono to. Atine asine ya. Alah. Apa adanya. Kowe tetep ora gelem. Aku ora gelem Suminten. Aku wis dugake Cempluk. Mama Nesmo. Aku
Aja kaya ngono to Suminten. Den Mas. Suminten eling. Den Mas saged boten mriki lho. Aja ngono to. Saged niki lho. Aku wis dugeki cempuk ora bisa karo kowe. Jagat pasesan Bathara ora ngira babar kejajabune wong tresna menika ora ngerti kahan. Panjenengan menika ampun kados ngaten. Mbak, Dimidanget keriyen yen dipersani riyen awake to. dhewe jajan nanti. Yo engko jajan ning kono kene isih bukake awake dhewe wong loro. Wah, nek kita tinggal ngethoprak bojoku ilang cah ki cah. Aku kene le sinau tenanan malah teng genduli. Ngono yo. Ayo ngene aku. Kono rumanten bojoku nek kok entek Banjar pekaranganmu pe kono terus. Lah apa aku ngentek-enteki po? Nyatane kono ginu-ginu aku iya kari balungan. Suminten. Dalem Den Mas. Aja kaya ngono. Ibuke sing ngendika dasare pawakane nyengkirik. Lha Bu. Wes rasa gagas penonton. Aja nesu. Ketoprak iki ngetoprak rasa gagas penonton. Sesuk anu nek ketoprakan siaran radio we. Dadi rasane sing nonton kae lho iki panas e penonton iki jan openeke lho ngeloke jan. Suminten. Dalem Den Mas. Eling to, aku ki wis dugeke cempluk. Kacang. Wah, bakul kacang ya. Lho penonton. Nanging wonten nati kula menika wonten manah kula menika namung wonten panjenengan Den Mas. Pupusen tresnamu Cahayu. Boten saged. Satria kang bagus. Boten saged Den Mas. Aja kaya ngono. Aja ngono. Sing apik Iki lho. lho Den Mas. Nganggo iket sing apik, bathik ngono kuwi. Dadi ngene Suminten. Gegeden. Aku ki kurang opo lek ku sabar ngadep. Malah kaya takesi. Lah ikete wis tak nggo nyemplik iki wis. Meng pucuk tok. Wis pupusen atimu ya. Pokoke ngene lho Sum. Wis kalingan karo toko kukur Samsung. Pokoke pupusen atimu Cahayu. Isih akeh priya bagus kang iso dadi sisihan. Boten saged Den Mas. Tresna kula namung kagem panjenengan Den Mas. Lara apa kang Kula tresna kalian panjenengan. Bola bali tak elinge Cahayu. Atimu ditoto aku ki wis dibeki cempluk ora kelakon kowe bisa dadi garwaku. Ampun tebeh-tebeh caket mriki lho. Pinten? Caket mriki lho. Caket. Lah ngeten niki lho Den Mas. Cocok mboten Pak Bu? Wah, sing kono kae cocok sing kono mboten karo. Ketoke le marem bareng mboten. Wong satria baguse kaya ngene kok. Lho. Aku ki asline ya kepiye arep Mbah, etok-etok. gentenan ikete. Melu budak aku. Wah, nek arep gentenan ikete ya sak sirahe wae aja kok iketok. Wis kadung tanggo kok, mosok kok ikete tok sirahe dolan sisan. Endi ana? Mah kepiye Ya lho? budak aku. Iket kok sak dudukane. Komplit sian iki lho. Pinten. Sing sabar, sing sadar. Ora kelakon aku dadi garwamu Cak. Kaya sarang walet e. Panjenengan ngersakaken menapa? Penonton ku jon suarane ora enak blas. Mbah Baut kaya sarang walet. Lah iman walete. Mongko walet ki sing ampuk ora wae. Ulah iya. Ana wae. Den Mas, panjenengan ngersakaken menapa kemawon kula badhe nyendikani. Aja ngono. Ngersakaken menapa?
aku ki jane duwe kepinginan ning ora karo kowe, karo Cempluk Cahayu. Mergo Cempluk iku calon sisian. Mbah, Napa? niku semenit 1.000 lho, Mbah. Wah, Selop lho niku. anak ratu kan nganggo slop. Anak ratu semenit 100.000 kesloporane. Anak ratu nek ping 100 ki opo? 100 ki opo? Ya kene. Lemahku wis dinyang swidak. Dadi kok bayar iki aku. Kuwi kagungane Mas Dalang ampun. Sik modal sithik to. Ngapunten, Mak. Nek jenengan ki nganggo iki. Oh iya. Aku ya dikira ora iso. Iki sandale sapa meneh? Iya. Lho. Dadi Mas Brontok iki Ngene Suminten. Mas Brontok. Kan bocah iki, Mas. Dadi ngene Suminten. Blaterane wong wedok ki rekoso ya. Rekoso. Nah, ini ya Lah iki aku nganggo sak jam pi anyang-anyangen iki. Tenan ya anggere mlaku lir. Mlaku lir. Yang kok anggere mlayu lir. Lu aja nganggo wis. Teruske. Kula badhe ngladosi panjenengan kersa mboten? Ora bisa, Sum. Sekedap mawon. Ora iso. Sekedap. Wah nek kurus delo ya aja. Ki engko blangkonku klebus. Maaf, Kis. Kowe Mas Kiswan. Lho kan ning kene iki padha. Dadine Maaf, Kis. Ya. aja ngarep mburi. Jane biyen yo ora Kisban dik sik nom. Sapa? Iki Gur Kis tok. Lah barang wis sepuh iki Kisban. Mergane? Lah kuwi wis paron-paron. Oh, kebak wan to. Dadi wane wis wan. Iya, terus kena. Lo mampa tanpa Minten aja kaya ngono minten. Isen menawa disawang para kawula. Aku ki satriya wong ayu. Dianing jelo idi. Monggo ten pojokan mriku lho, Mas. Sekedap mawon nggih. Ora iso. Ora iso. Kula namung tresna Den Mas Broto. Senadyan Cempluk ora ngerti, ning aku tetep tresna marang Cempluk, ora kepengin nglarani atine Cempluk, ora iso Sumi. Kalih kula mawon, Ora Den iso, Mas. Sumi. Kalih kula mawon, Den Ora iso Mas. Sumi. Tangane aja maju-maju. Heeh. Pira babar bisa jebul Suminten gedhe tresnane marang aku. Yo. Den Mas, kula namung tresna kalian panjenengan, kula boten saged tresna kalian priya sanes. Bola bali aku wis matur. Aku wis kandha nek aku ora iso tresna marang. Ampun kados ngaten, Den Mas. Aja kono kono. Kula Suminten. Suminten. Kula Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Karepmu ki kepiye? Den Mas Broto ki karepmu ki kepiye? Den Mas Broto ki calon bojoku kok. Kepiye karepmu?
Sing didodongke kuwi aku karo Mas Broto. Kudu kowe ceplok. Kepiye? Gua ngecarep. Gua ngeceplok. Bubar, Doprak, bubar. Calon bojoku tau uyak-uyak. Karepmu ki arep kepiye? Mas Broto kuwi wis dijodokke karo Ora iso. Hah? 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 Iya lara. Lara. Iki calon bojoku. Iki ya calon bojoku. Ora iso. Iki nggon Ora iso, iki nggon aku. Iki nggon aku. Nggon aku. Nggon aku. Nggon aku. Sing apik kowe tangane aku sikile. Iki nggon aku. Nggon aku. Hop, hop, hop. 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 Hop, anu Mas, tunil ditutup Mas, ditutup Mas. Nggih, sampun. Sik, nganti mlumpuk dadi siji. Lah barang kene dicengkewe kene kalah malah masuk rene iki lho, sik. Lho pelakon dadi satria pisan memulis. Sampun Mas Dalang. Sampun dipun minangkani, matur nuwun. Apunten nggih, Mbah. Kula nyeksa panjenengan. Ora apa-apa. Salin. Sakit. Ora masalah. Engko nang nganti kenaiken aku. Apa? Kancaku ketedun aku pilih kenaiken aku. Nggih, sampun Mas Gading nggih. Nggih, sekalian Mbak, sekalian kembang gawe. Oh, saking Bu. Enggak sakit Mbak Linda. Oh, Mbak Linda nggih. Nggih minangkani pamundutan Oh, saking Bu Linda. Kacik. Wah, kesel tenan iki. Wis keleren sik kene.